copot matane apa kacamatane iya Mak nganggo kacamata barang karang nek reok gagat gunung Kidulan ki ngono kuwi lho oh iya iki tak gawa mrene sinden sak pranakane iya kok sak pranakane apa karo nggawa anak bojone ya salam lho oh iya salam anak sing nggawa bojone iya mangko mau ya tekes transit kamare ya dipisah iya Mak ya ora apa-apa karang kuwi peraturan dan kita sowan mrene iki lak untuk kepentingan bersama ora untuk kepentingan pribadi lho lah iya mula juga bareng-bareng ngono tak karepmu iya untuk bareng-bareng itu kesini nyambut gawe bareng berdharma bareng nindake kewajiban bareng ngono lho Mak iya lho bener sowan ana ing lalat jan Tangerang kene lho iya tepatnya ana ing mapane ning lapangan parkir Mall Ciputra Citra Raya Tangerang alhamdulillah kanca-kanca kabeh kudu diparingi batas waras iya semoga warga masyarakat dulur kabeh ikatan keluarga besar Gunung Kidul ingkang wis keparenganake tradisi grebeg suro 1448 Hijriah ya Mak iki mapak bulan suro bener mapane ning malam siji suro iki ya Mak iya lho iki malam sing kebak kaberkahan iki bengi sing kebak katentreman ya ya arep sore mau wis di rada dikepiuri udan sithik ning ora apa-apa kuwi ora mujudake suwijine halangan ya nanging kuwi mujudake suwijine kaberkahan mertandake yen to Gusti iki udanane apa kang dadi panyuwunaning dulur IKG Ikatan Keluarga Besar Gunung Kidul kabeh wae teng mapan ana ing Tangerang khususe ya Mak iki rak sak Jabodetabek ya Mak ya delalah taun iki kejatah ingkang ngunduh Tangerang Kabupaten bener wah luar biasa iki dianake acara kaya mangkene iki ora gampang lho Nduk ya ora patewe ora mung cukup pisan pindho bola-bali mesti rapat para petinggi IKG ya Mak iya para bapak-bapake dhewe para pangarsa IKG kuwi mesti rapat ndak dina ndak wah iki nang sosial media wis diumumke wis heboh banget matur nuwun malah iki wong sak Kyai sak DKI kepara sak Tangerang rawuh mrene ya Mak matur nuwun iya ya mergo saka remene saka tresnane karo budaya wayang bener Nduk kuwi Nduk iya derek mangaji bagya awit sampun terlaksana grebeg suro 1448 Hijriah yang bekerja sama dengan Badan Penghubung Daerah atau Banhubda Daerah Istimewa Yogyakarta bekerja sama dengan Ikatan Keluarga Gunung Kidul utawa IKG iya matur nuwun wis ora kurang-kurang panyaruwe sarta ora kurang-kurang supote para-para pangarsa IKG kanggo awake dhewe ya Mak iya ya ora mung kanggo awake dhewe wong iki utamane kanggo kabeh warga masyarakat perantauan sak Gunung Kidul ingkang mapan ana ing Tangerang kene ya sak Jabodetabek ya Fortuner A1836 VJ nyuwun disingkirke niki kok disikirke dipindah maksudnya dipindah napa kula dol niki Fortuner A1836 sing putih iki kok nek sing putih iki Fortunerku masalah iki wah iki ora tuh mobilku ora Fortuner Land Cruiser nang buri pancen eleng ora ya yo donga ki ngono kuwi kok iya mergo ki ana dongane niat ingsun sugih saka receh dadi yo akeh saka sithik dadi yo apa dadi ora sithik ngono iya iki dongane kanggo keluarga besar IKG lan kabeh wae sing bengi iki rawuh ning kene lho ya nyuwun ana ngarsane Gusti wiwit bengi iki selawase urip warga masyarakat kabeh ingkang mapan ing Jabodetabek sak Indonesia Raya utamane tansah pinayungan
lancar gangsar nggone makarya nindakne kewajiban apa wae diparingi berkah. Amin. Rezeki diundhake saya akeh rezekine. Amin. Rego-rego sing saiki inflasi disuwun ngersane Gusti Allah. Ya Allah nyuwun dolar medun. Terus pertama ya medun. Amin. Mergo iki ekonomi ya pancen nuwun sewu iki ora mung kanan ekonomi sak Indonesia ning sak jagat pancen lagi bosok lho. Ya ora apa-apa. Ning ora kena nggo gersang gersula, ora kena nggo gruntel kepruntel mah. Iya. Kabeh iki janji dilakoni kanthi ikhlas. Iya pancen iki. Iya. Sarta dongane kanggo kabeh wae ya sing ngersani sing rawuh rene, kanggo para petinggi KG, bandudal lan kabeh wae. Dongane sedaya memolo saged sena nek ketamek cemplung kedunge dangke tering kali bengawan keseser ora ambil singang wis nang cocok-cocok tunggak kayu Donolaya tulasan lan bali nyandalan. Amin. Warga masyarakat sak Jabodetabek kabueh wae tansah pinaringan ayem-ayem tata titi tentrem Allahumma. Amin. Ana sing nandang raga gerah kadas kurat batal jamur pegel ilu sak umure ditanggapi